Bismillahirrahmanirrahim. Yasta'jilunaka bil adzabi walaula ajalum musammal laja'ahumul adzab. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil adzabi wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin. Wa yasta'jiluna lan jaluk nyepetno sapa kufar ka ing sira. Jalukno cepet bil adabi lan terjadine siksa. Mereka nuntut Muhammad nak bener berarti iso nekakno siksa bagi sing tentang Muhammad. Walau la ajalum musamma. Umpama ora ana te batas tumibane adab utawa wektu tumibane adab musamman kang wis ditentokno lahu krana wuqu'il adab to lahu krana terjadine adab. Laja ahumul adab. Yaktine teko ing kufar apa ala dagu siksa ajilan hale langsung atau hale agi-agi hale langsung wala ya'tiyannahum lan bakal teko apa adab ing kufar wala ya'tiyanna latine bakal teko apa adab ing kufar baghtatan hale mendadak atau kelan mendadak wahum hale te kufar kula syuruna iku ora ngerti sapa kufar fi waqti ityanihi kelan wektu tekane adab yastajibuna padha jaluk cepet sapa kufar to jaluk nyegerakno cara saniki jaluk ngesusoni sapa kufar ka ing sira bil adabi kelawan terjadine siksa fid dunya ing dalam dunia wa inna jahannam lan sak temen neraka jahannam lamu khitatun yektene geni utawa neraka sing liputi sing iso ngrungkepi sing iso ngepung dari segala lini jeneng ikhato bil kafirina ing pira-pira sing kafir. Yauma yakhshaing dalam dinane ngepung tong liputi. Nah cara iki kuna manane ngrungkepi. Ngrungkepi hum ing kufar apa ala dabu siksa. Dirungkepi ditutupi min faqihim saking dhuwure kufar. O dhuwur ya geni wa min tahti arjulihim lan saking ngisor sikil-sikile kufar. Wa naqulu lan ngucap ingsun Allah, ta nitahno ingsun Allah. Dawuh ingsun Allah. Fihi eng dalam adab lafat nakulu binuni kelandon enak muru tegese merentano ingsun bil qauli kelawan titah anane adab wa bil ya'ilan qiraah sebagian anggo ya wa yaqulu ayaqulu tegese ngucap sapa al muwakkalu sapa malaikat kang den pasrahi bil adab lan siksa didhawuhna bagi wong kafir sing entuk siksa zuku makuntum ta'malun zuku ngrasakno sira kabeh ngrasakno mak ing perkara utawa mak ing akibate perkara utawa adabe perkara. Kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Jazaahu tegese kowe ngrasakno ing ngicipi adab. Fala tufawitu namung ora iso lolos, ora iso nglolosno sira kabeh. Iki kuna maknane ora iso ngepotno sira kabeh. Kowe ora iso nglolosno nak ing kita. Maksudnya kowe ora iso lepas saka adabku. Pon niku wakaf. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyaya fa'budu. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun nak teng kira ya ibadiyah. Alladzina rupane kawula amanu kang padha iman sapa ladina. Kita kandhani inna ardi sak temene bumi ingsun. Bumi ingsun iku wasi'atun jembar. Nek ning Mekah disiksa ya pindah ning Madinah, nek ning daerah sing kowe ora iso nyembah pangeran ya pindah sing daerah sing kowe iso nyembah. Inna arti saat temani bumi ingsun wasi'atun jembar. Fa iya yang mongko ing ingsun tok, ing ingsun saja ingsun tok fa kudu mongko nyembah sira kabeh ni ing ingsun. Fi ai ardin tegese ing dalam endi-endine bumi tayas syarat kang dadi gampang via ing dalam arat apa ibadah. Kowe nak ning satu daerah yang Anda terkooptasi gak bisa ibadah, pindahlah daerah yang Anda bisa ibadah. Bi an tuhajiru kelawan gambaran itu hijrah sira kabeh ilaiha maring ardin sing tayas syarat fihal ibadah min ardin pindah saka bumi lam tatayas sarkang ora dadi gampang sira ora dadi gampang sop apa ibadah kang lam tatayas sarkang ora dadi gampang ibadah fiha ing dalam arat niki riyen ya nazala tumurun fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalem pira-pira
wong lemahe muslim Mekah. Sangka kata muslimi nama Makkah terus mudhof dibuang ngene iki. Fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalam kaum-kaum lemah muslime Mekah. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken. Ana sing maca duiken sami. Wa kira asap ayu wala taku fi diken sami. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken ing dalam kerupekan. Kebingungan min idharil islami saking ngetono Islam biha ana ing Mekah. Apa sing tumurun dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin te saben-saben awak-awakan te saben-saben wong iku mesti dha'iqatul maut iku bakal ngrasakno kematian. Sing nyiksa ya mati, sing disiksa ya mati. Sing kuat ya mati, sing lemah ya mati. Maksudnya padha wae suma ilaina. Mongko nuli maring ingsun sarasan turjaun den balekno sira kabeh bita iklan tak turjaun wal ya ilan ya yurjaun badal baksi sawise terjadine pak kebangkitan hari kebangkitan. Walladzina amanu te wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh iku lan ubawi annahum minal jannati ghurafa. Lan ubawi annaitine ngekeki tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa amilus sholihat. Manane nunazziluhum utawa nunazzilahum tegese ngekeki tempat ingsun utawa nunzilahum tegese maringi tempat ingsun hum ing alladzina amanu wa fi qiraatin bil musallasah kelawan titik telu. Lanu sawiyan nagum, buatan lanu bawi anahum tapi nama lanu sawiyan nagum. Bil musalasati kelan titik telu. Bak dan nuni sausen non buatan bak tapi nama sak minat sawa songko master sawa mana ilkomah tegesi nggon mungkin. Nawata dia tuhu ila hurufani bi khatfifi. Nak bawaca lanu sawiyan nagum te tak dia lafat lanu sawiyan nagum ila hurufan maring makmul kang rupa lafat hurufan. Hurufan ku makmul. Makmul dadi nasak khafid atau dadi maf'ul baiku bi hadfi fi lan buang fi. Wong sing iman lan nglakoni ngamal soleh pasti tak sediakan minal jannati saking swarga. Maknane tak sediakno hurufan ing pira-pira kamar utawa ing dalem pira-pira kamar. Tajri kang lumaku min tahtiha saking ngisore jannah apa lan haru pira-pira mata air utawa pira-pira sungai utawa pira-pira kali. Khalidina khali langgeng kabeh fiya ing dalam jannah muqaddarinal khulud tegese langgeng dikira-kira ana langgenge fiha ing dalam jannah. Nikmah iku bagus banget utawa nikmah iku bejo banget apa ajrul amilina apa-opae wong sing lakoni kaapian. Hadal ajru tegese utawi ikilah amilina nikmah ajrul amilina ya hadal ajru tegese ikilah opah rupane swarga. Hadal ajru tawi ikilah opah. Nikmah iku bagus banget apa ajrul amilina apa opae wong sing nglakoni kaapian. Hadal ajru tawi ikilah opah. Wong-wong iman iku sapa? Hum alladzina sabaru. Nah, Qur'ane namung alladzina sabaru. Terus muqaddar mubtadae hum. Utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar. Sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik. Nglaranine wong musyrik. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa ladina fayarzuquhum. Monggo ngresgeni sapa wa ta'ala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna. Saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru. Mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira. Wa ka'ayyim min dabatillah tahmilu rizqaha. Kon kula terangno yang menyangkut hijrah, menyangkut. Terus ngeten nggih, min Kanjeng Nabi dados nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy. Ya. Wae jenenge Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu gegere niku
bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar, gak kurang ajar. Dadi Ammar kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah masyhur wiridan ahad-ahad. Tapi nasibnya Bilal ya bejo mergo populer. Rata-rata kiai santri iku roh nak critane Bilal, tapi nak critane Ammar gak pati. Terus luwe populer ceritane Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar itu selain disiksa bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita dituku Abu Bakar terus dimerdekano terus jadi muadzin Rasulullah sehingga angger muadzin orang Jawa darane kok Bilal sapa ngene napa Bilal. Nah. Ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama. Bagi mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah, kamu sendiri tidak apa? Hijrah. Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi. Kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan apa? Kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobiyah sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku apa? Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak napa disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku napa. Wong sampean niku ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho, paham ya. Kok pangeran iku duwe kesenengan, duwe budi. Nggih tau iku ra roh, pokoke roh iku pokoke pangeran gadah sunnah. Damel dunya iku paradok. Paradok ku paradok. Kadang wong kelar ning masjid, sregep itikam kok dia anak dadi TKW. Duwe kok dadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah tu ora kiai, ora wong ora Muhammadiyah. Sing rumah tu Anjing Nabi ku calon Nabi Sayyidul Khalqi iku kelahiran iku ora ana wong Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Abu Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanjeng Nabi lahir so. Abu Lahab. Abu Lahab duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Iku dimerdekakno mergo ngrumat kelahirane kanjeng. Iku pangeran. Ya ora usah takok kena opo wis pokoke ngono pangeran. Dadi donya iku abe pangeran tiga parak. Pangeran ora tau salah, ngomong pinter. Artinya pinter iku aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mana jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik kudu ora apik, elek kudu elek. Ya ora usah takok pangeran, pangeran iso ngelola, nek wong fikih ora iso. Mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten. Asiyah iku ora salihah wong sing rumah sinten. Fir'aun. Asiyah iku anake sinten? Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot ambek Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asiyah. Iku dunya Pak. Lah saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anake Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Enteng. Nabi ora sing beling menawa anake kiai apa? Musala. Bedane beling dhisik ora ono geng motor ono. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno. Ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Kowe nak pangeran ngersakno iku enggak ada yang mukhalif. Enggak ada yang napa?
Mohon kalau tak cerita. Ini mungkin cerita ini nggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diimbargo nggak boleh berdagang dan nggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan, tenggene Aqabatu Mina, tenggene gunung teng pinggiran Mina. Nggak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan dari kelompok Kanjeng Nabi. Ini sing baturi niku Sayyid Abbas, zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib. Dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir. Baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mergo padha-padha Quraisy. Lha iku pangeran. Di pangeran itu damel paradok teng donya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaturi Abu Bakar. Penunjuk jalannya Abdullah bin Uraiqid. Pas niku ge dereng iman. Jadi ku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madhhab. Ora iku ora bukti toleransi. Yus pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono ya. Ya ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya dilalah. Dilalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya kepentingan toleransi. Kau dia ini delok Kanjeng Nabi, ponakanku ketoke ora rai bodoh nih, ketoke bener. Tapi dia orang iman, pokoknya ketoke bener. Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel itu dipateni. Barang Nabi Musa itu dia seneng, orang bapateni, pokoknya seneng. Nah, itu pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun itu. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wong qurratu ainil li. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, angger wayahe iku ya wis terjadi semono. Ya angger wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe nek ora wayahe diwayah-wayahe mun kula tak cerita roh Nabi Musa ku seneng Firaun walhasil sing kadira dipek anak bareng dipek anak iku sing rodok salah cara ora Nabi ku Nabi Musa nggo ora Nabi Musa mulai cilik wis beli bahwa dia ngerti gendong Firaun iku jambute iku ditarik nganti mek roto kok nakal terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantap, jangan-jangan sengaja, jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia, wong caci cilik ku yo ora apa-apa, paling nyongkone mainan jigodem dadi ora. Ora sabok terus nomus berarti Firaun dijigo terus ngono kok dadi fitnah, dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab yo. Mesir Arab yo terus kira jenggoten dalile moh kaya ya ora usah ngono dadi fitnah biasa wae urip ora usah berlebihan biasa wae jenggoten ya sunat kira jenggoten wis ben ora wajib ngono ora usah napa berlebihan. Hasil terus dites yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dia wis beli wis ngerti. Wis cerdas wis. Ambek pangeran dikon marani bara api terus dilek terus duwe akibat late niku alsak ngono apa? Pelo. Akhirnya Firaun ra sido mateni. Oh iya, berarti ora iso mikir wong kok ambek apel milih. Umpama milih apel mati dene. Oh berarti pas jabak aku sengaja ngus pinter iso bedano apel lho, Pak. Iku pangeran. Iki pangeran nak ape nyelametno kekasih, kadang yo kon mangan. Oh. Lane wahlul uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelat ning jenengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa? Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa nganti sepuh yo alsa.
Sehingga dia jadi nabi, mulane nabi buta jubir mau Nabi Musa. Akhirnya dongo ya Allah. Saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus syaratnya ku piye? Jadi ono nabi pelo yo. Mulane zaman akhir ada wong pelo dianggap wali yo ono sanate. Jadi ono wali kok jarene pelo, bawa bener jem. Ya akhirnya rezekine bener. Kalau kon yakin yo ora gelem kon nentang mboten gelem. Pokoke ngono iku ono sejak kalau muni jong kok nara wali, muni orang kok nang wali, so enak komen. Cara gue sebutin gus, ono sejarah yang mana tuh sirah usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa rida. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyarid jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Akhirnya Nabi Harun diangkat dadi nabi, tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nak menyampaikan apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten. Iku pangeran. Yes semua. Ketika pertama dadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Firaun. Firaun komentare iki. Alam nurabbika fina walidan. Nek sing tak rumat cilik wala bistafina min umurika napa sini. Saurip-uripmu tak rumat aku. Kok saiki ngandani. Iku pengira. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir di rumat wong kafir. Kaya sinten? Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal, darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan ndak punya akibat fikih karena perasaane Allah iku ya waeku. Tapi nek kowe mangan proposal ke wong kafir. Nah, paham kita maksudnya? Nah, ora usah kecangkeman dadi liberal beda. Allah itu ndak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Firaun duwe donyane Allah. Sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Firaun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Abu Lahab? Duwe Allah. Saiki masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Maka walahul kibriya uf samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean iso gak. Misale napa sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Serai atau napa sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran yo tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah mbok soal kok iso wong kafir di anak Nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis kowe ora iso, pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kalau bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya gimana? Hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah apa? Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak udah ya wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran nggawe contoh wa innalakum fil an'ami la ibra. Nusqikum mimma fi budunihi mim baini farsi wa dami. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Ini kurang lahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah mimbeni farsin antarane tletong wadamin. Tapi Allah iso ngelola mimbeni farsi wadamil
labanan khalisan sa'ighal lisyari. Lare kiai kudu kumpul wong akeh, baru kayak ketemu santri-santri ra jelas, ana santri jelas ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo ya mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin orang wong koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu enggak apa-apa kalau dalam teori kebenaran enggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Wadamin apa mimbeni farsin? Antara apa? Kotoran wadamin darah. Padahal kotoran itu hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola lahirna labanan khalison, susu sing bersih. Sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Nah, pertanyaannya manusa iso gak? Ora iso. Tapi Allah iso. Artinya kira usah protes nah, Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nak ngono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham sih? Tapi kira usah terus jadi Islam ekstrim. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti apa? Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek ra apa-apa, yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Dia anak di rumah, nanti bojo di rumah, kok nak minggat barno. Nek wis kangen ya diparani, nek kangen ya ora usah. Wis biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono bojoku, kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat, jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono, nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah, biasa. Nyatanya keluarga aku ya piye-piye, dan bojoku sering ngomong. Nak bojoku kan ora malah, ojo minggat to. Ora oleh wong kok nentang tradisine wong mangkal itu ya kesunatane iki. Wong mangkal ora oleh napa. Iku dari sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum, pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur. Secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Iku gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur. Itu hanya khusus. La yusalu amma yafalu hanya khusus. Mulane masyhur kula nate roh teng kitab Qom karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ku gawe fikih. Sret yang warang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi dia juga ora fikih Nabi, iki fikihku. Nak Nabi ya barno. Alasannya dia ini fa inna lin nabi khoso iso karena Nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya Nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut Nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususiyah, sing ora napa? Sing ora khusus. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun nabi kadang khususiyah. Kalau Nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedheki. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat? Harus ada kepastian kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu ora tau ora rakaat. Dia nak sholat. Lah ketemu tabiin takali. Ya Abu Dzar, tadri kam sholat, wa tadri ila kam rakaah anta. La adri. Karo. Engko Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak sholat ku apik. Mulane aku sholat. Enggak agar wae kepen salam ya salam, nek ora kepen salam ya sholat. Tapi kita ora iso. Tak tahu, tadri kam sholat, wa tadri kam rakaat, ladri. Ya, ngono ku rasa sholat jari fikih tapi ngono ku rasa. Tapi walakin namu ayatri, tapi apa itu? Perso. Lah sing biji kan apa ora kowe. Kacau. Kalau kita ndak boleh sholat harus dipotong-potong, harus masna per 2 rakaat. Sehingga kaifiyah sholat malam masna-masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili napa? Masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah.
Karena kita yakin tasyahud awal itu sunat, sama nak ngaji fikih. Tasyahud awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasyahud awal sah pas sah. Sah. Jika sing terawih 4 rakaat tanpa tasyahud itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah. Sentimenem gak terima asobia mesti. Tapi nak menira sah. Goblok. Jelas fikih ya darani sah tasyahud awal itu sunat. Nah, terus piye Gus? Ya rasa komentar susah ya apa ini. Bar terawih terus ngopi lho apa komen. Kurang penggawean apa? Tapi Abu Bakar nak salat ngono, salat terus. Dia niatnya piye? Salat itu harus ada paket kan. Kita Imam Syafi'i kan salat kudu niat, nek rakaat muni rakaat, nek rakaat niat papat kok loro rasa mergo niat perilaku ra padha. Imam itu yang cerita Imam Syafi'i, gawe fakta ngono. Bariku muni, tapi ojo darane wong liya rasa. Abu Bakar nak salat iku surah terus rara rokaat itu nih lah adri jadi walakin Allah ya adri aku ya rara tapi Allah makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun orang itu tadi hukum fikih nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka paham ya tapi kalau terus agar titipno wong kafir mesti kafir lah Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngomong kowe fatwa iku sapa? Aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Terus engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti boten ngerti. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau nggak aman ya pindah, maka hijrah ke Habasyah. Kemudian kelimatnya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh. Lah kamu kok nggak hijrah Nabi? Inilah Umar, aku untuk perintahnya alasannya mau ngono. Nabi itu gak boleh pakai alasan akal. Mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco, mbok aku ora oleh hijrah wong di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar. Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi gak boleh pakai perhitungan akal, gak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Gak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul. Karena Nabi itu tidak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti esuk neh, poso wisol. Sahabat itu dilarang, la tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat ya masuk akal, wong kok ramangan esuk nganti esuk meneh kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takoi sahabat, inna katuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol, lah terus piye? Ya kula ape niru wisol aja to. Bitu yut imuni wa eskine robbi. Aku ora tau krasa lesu krasa mangan, wong aku diurusi pangeran. Piye iki saja. Itu dari sekian sunah Rasul kita tahu, mulane ngaji sing khatam. Kok aja munamuni sithik-sithik sunah Rasul, ana sunah Rasul kira kena tiru mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak wisol? Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu gak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi itu titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi itu cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi itu pas mayoran ngeten. Wong sahabat. Cung jupukno dira-dira sikil wedhus ngarep. Nggih, dipekno sito. Ya pek kowe mus. Jupukno nang guruhen pek cum. Jupukno nang cum. Ya Rasulullah sikile wedhus sing arep ae mok loro. Mentek. Jupukno nang. Terus jare Nabi, umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu manjan cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatu. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah
Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe mungkin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus senajan to sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan mau sak cara saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe rono kabeh mau sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah sak mereka muni nggih. Lho iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubure sampeyan. Batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ke, iso wae malam mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kaya Maryam anna lagi hada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni iya, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham? Ini masalah-masalah yang perlu kula terangno dadi. Mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nama manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basaria. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep dekne pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lho iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku kan sifate pangeran. Tahu menyangka ibu. Padahal dari Sayyidina Umar. Nak Isa keramat, wong mati iso disebul, terus urip. Niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas sampe jenengan dahar. Sampil wedhus iku matur ya Rasulullah, inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utawa urip ku akeh tunggal iki wis sikil tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampai wedhus iso ngomong. Terus kabeh niru Nabi. Kepengen muka safa, nanti mati. Ya ra usah tirakat kepengen keramat, malah ora rido wong kok penyaingi kekasih. Cara wong iku kasihku sitok wae kok tambahi kowe barang lho apa. Sing kepen koyo nabi lho ya, tapi nek kepen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku wis gampang lah. Sing amatir-amatir ku terus. Jadi nabi ku nyer oleh mikir, pokoke kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, nabi harus hijrah. Tapi nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau enggak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat kanjeng Nabi mosok. Napa jenenge? Zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu aninun ka anin, nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Gunakno lah terus saniki asal dipasang. Karena itu tadi. Ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi.
Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak kelajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulut mau sopan kan jenang. Terus rakyat terus. Mainnya nih benulane sampai nih ngaji, sunah rasul, tapi kita kabeh roh ukuran, ono sing khosoes, sing kita gak mungkin nih. Mana kita tak tahu saja, mana hukum be sejarah itu beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun, wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum, nak ngono, wong Islam oleh bayi Islam, oleh di rumah wong kafir tenan. Paham ya, jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah menurut maksud itu. Yang tenan ngaji wae nang. Ora usah kecangkeman, orang alim wis menang. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung ora ono wong saiki. Ngomong kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci tak kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene kene ra iso. Paham gak maksudnya? Yo ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Ane pangerannya, angker ditakoi ya wes semua. Jari Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, Inna wa yahkumu mayu, Inna wa gaya hukum terserah senti kersane. Ra usah takono 5, kenapa? Yo wes pokoke pangeran ngendikan kono yo. Wes terserah, wong pangeran sing ngersano. Kira usah takono apa? 5, kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal ta haram? Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab apa? Yang bebas model doyan kodok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso mbuktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, kok ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya seram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat pokoke wa yahkumu mayurid. Allah memberi hukum terserah sing dikersano. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono niku bingung. Akhirnya mau samina wa to. Jadi ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa to. Ora usah takut. Kok repot. Ya kados ngaji ke sore mau. Nama ahlakal ladina min qablikum yakasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya dadi bodho mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ge Jawa Timur. Pakar kok goblok. Mana wedok kok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya Jawa Timur betul.
Ini goblok Gus. Masa ada laki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Wong laki me perempuan wajib kal klamine wis. Beda kok ini bedanya wae ora ero. Lah cek takok apa bedanya laki dan ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, bu profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono itu seneng protes, seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus kalau yang zaman konco kulo mondok, terus bapak kulo saya jadi bodoh. Lah kena apa? Kulo riyen nyangkokku wong kok ngenyek bapak. Kulo kan sering duit kulo telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula takut. Lha cuma menjaluk dhuwit mbok go apa wae. Lho, wong kok ora gunane dhuwit ora bodho. Kurang ajar. Coba mondok, bapak kula itu tambah bodho. Terus kok anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman dhuwit mbok go apa wae. Lho wong kok ora gunane dhuwit. Iku ora bodho lho. Dhuwit ora gunane apa? Yo akeh. Mulane kita di bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ono gunane duwe. Mestinya bahasa lho ke lali to dong iki tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho ke lali. Aja kok takok, "Duwe mbok apa?" Wah ya bodoh. Wong ora ono gunane. Kasus ngono niku. Jadi paham ya kalau suwun gitu, pokoknya ngaji, pokoknya mulai tentang usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu qiyas, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus bawa fikih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun. Wah, dengkot kafir, terima kafir aja. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktinya Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim iki ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darane oleh dirabi wong kafir aja. Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tahu ana kejadian ngene, paham ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti gua awas itu. Wah, kan si pantas Rafa ndek perkara nang. Sawangane khusuk ngaji terus nang Rafa di sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas gitu nah. Salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo Ruhen ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu. Anake ya ayu. Misale rondone umur 17 tahun, anake umur 18. Kan isih pantes padha-padha dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak ape bapak, guru agama.
Sendiri itu seneng ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu isi. Ibu itu umurnya kacek sithik 32 luwih ayu. Yo pas metuki mergawe ngelamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau sepundi. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rapi anake rapi. Ibu. Fujuk ono sarap ngoten. Sing ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu Pak iku ape ngelamar aku kok rapi sampean. Nduk kejek nom gampang payu. Ya aku penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rapi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerapi anak tirinya? Enggak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda cara pokok hukum atau ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anak neraka selawase tambah keriting oleh rokok. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran terus kowe ngomong hukum malah nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung, pancen ora roh ya tapi malah penak ora roh malah pede. Kalau kita nanti debat ngoten, apa sih Pak? Bak salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu ya Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Uang kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi, uang mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takut apa salah saya. Berarti kowe sombong wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sesuatu Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong begitu. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi padu dedeknya raiso loh, raiso pidato dan terkenal. Nawas raiso pidato. Jadi paham ya, jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe ojo sithik-sithik mun istidlal be Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu sing jenenge usul napa? Fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi'atu ainin. Umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya harus dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak. Tapi Quran menyebut fi hujur. Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Biduan, kan ngomongin. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jong, nak ketemu Mustafa nih Biduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng jejeran atau neng gone giwangan. Gak salam. Kan kata bapak, saya salam harus kalau ketemu di. Wah yo ngono kan yo bodoh tuh. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat. Sehingga kata Biduan saya
Misalnya Rohin tak kau, kayak nau titip duit gue Mustafa, engkau nak ketemu pas ngaji kayak no. Barang itu ketemu nih warung sate, barno. Gak ketemu nih dengan ngaji, barno. Ganti bulan ngarep ketemu ngaji, duit oleh Gus Pak. Lah kenapa? Gus tahun pesulan iya, ketemu orang yang tempat ngaji. Padahal kata beliau, nak ketemu nih gon ngaji. Wes perlu obat no. Nah itu dalam dialek normal saja. Jadi menyebut sesuatu kadang waki atau aiden atau menyebut karena umumnya seperti itu. Itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang enggak boleh dimafhum. Yang tenan ngaji yang lain bener sampean nyewa aku sebagai menengahi karena nopo mateng. Malah sulat tak ngalim digambar kan mulang. Nanti banget gede kangelan nyewa wong. Sesuai kok pemain bal. Paham gitu terus eling-eling ngaji gua. Cuma khusus Nabi tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ora oleh mikir. Jika perang masih ora banding lah ya kudu maju. Mulane termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300 pinten? 13 lah kalah. Sahabat itu dari Nabi ini enggak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Ngomongnya Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dhewe la akhrujan wala wahdi. Masih dhewean aku ya berangkat. Mergo Nabi ora mikir. Gak masuk akal kan dhewean musuh wong 1000. Tapi dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa sampai Nabi Harun. Kowe kudu dakwahi Firaun. Iku mau istanane yo nurun diri-diri. Pertama dia sebagai manusia takut. Lah mungkin orang nanti sebelah piye mau kandang macan. La ta khofa innani ma'akuma asma'u wa yo pokoke berangkat. Engko kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Kowe nang tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Terus semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, enggak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun enggak masuk akal. Sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir enggak aman, secara keamanan. Tapi Nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu beda. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus, maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus, maka itu khusus para nabi. Paham ya? Mulane Nabi itu buatan dari hijrah. Wong Islam hijrah, Nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten Allah. Pun kula terusno. Akhirnya ketika mereka hijrah takut gak ada makanan karena mereka tidak bawa harta, gak bawa macam-macam. Ketakutan itu terus dijawab ya Allah wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabatin kam min dabatin pirang-pirang kewan sing melata. La tahmilu kang ora iso nanggung. Apa dabah rizqaha rezekine dabah. Mergo liduk fiha. Krana apese dabah. Kewan yo ora iso mikir, ra di akal. Nyatane yo iso mangan. Artinya sing ra iso mikir wae yo nyatane kecukupan. Kowe sing iso mikir kok wedi ra iso mangan. Jadi pengen anak nyindir ya entek gawe. Wong kewan ra iso mikir iso mangan kok. Yo payu rabi. Oh coba terus to. Kewan ra iso mikir bojone akeh mosok kene ora. Ya repot. Senengamu kok gawe kias to. Oh, bocah ora karu-karuan. Tenang angel dadi kiai. Nak dijak cerdas oleh kias kebablasan. Dijak bodoh wong kok dijak liduk fiha atau liduk fiha sami liduk fin. Mengalane qiraah kita dibaleni ping kalih. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Summa ja'ala min ba'di dhafin quwwah. Nah sekali pindah dhafin gitu fin standar Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Jadi satu-satunya qiraahnya Asim riwayat Hafiz yang harokat diulang 2 kali itu ayatnya. Kalau dokfin ya dokfin semua, kalau dokfin semua. Karena masdarnya sama-sama terkenal apa? Dokfin kalian apa? Dokfin. Lidok fiha krono lemai dabah. Banyak kewan itu sing ora iso ngrumat rezekine dhewe. Nyatane ya do duwe rezeki. Allahu ta'ala yarzuquha maringi rezeki sapa wa ta'ala ha ing dabah wa iyyakum lan Allah maringi rezeki ing sira kabeh ayyuhal muhajirun. Wong sing hijrah. Wa ilam yakun senajan ta ora ana iku makum sertane sira kabeh kowe sedina bekal wala nafaqah lan ora ana apa nafaqah. Kowe kudu yakin rahmat Allah senajan ta berangkat tanpa bekal tanpa nafaqah.
Bahwa te Allah iku asami iku dat sing midhangeti akwali kemarin pira-pira pengucap sira kabeh. Alimu te dat sing pirsa bidoma irikum kelawan pira-pira ati sira kabeh. Doma iri jamae domir. Wala in sa'altahu. Wala in sa'altalan nalikane takok sira. Ana nabi ini ora kena dibahas. Jadi misalnya ngeten nggih. Nyon sewu misalnya ada kelompok tertentu lunga tanpa sangu. Ya ora oleh. Mergo ora nabi. Kudu ana sangu, ben aku kudu ana sangu. Terus kayak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tiyang Palestina, di bojo jenenge Sarah kalian situ. Hajar. Yen kan ngeten nggih, Sarah niku ayu. Ayu banget. Disenengi raja, walhasil singkat cerita terus rajane jimpe. Rajane jimpe terus kok ngeten kula critani lengkap. Sarah niku kan ayu banget. Mane al ulama warasatul anbiya jare bangun jadi itu ulama warasatul anbiya kabeh nabi bojone ayu. Normale kiai ya bojone. Jadi mergo kabeh nabi iku. Tapi nek ora ya ora apa-apa, ora kudu persis. Nek ora ya takdir sing pas ya nek ora ya. Tapi sakjane ya di antara ciri khas nabi itu disenengi wong ayu. Kanjeng Nabi Muhammad itu seneng Khadijah atau diseneng Khadijah? Seneng Khadijah. Nabi Yusuf disenengi sinten? Soale saiki ku calon kiai do seneng ora diseneng iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi termasuk khase nabi ku disenengi. Disenengi wong ayu. Dadi sing do edan sing ayu nek ora kok nabine. Nah kowe kan gak. Lah iku rapati warasatul apa? Iya. Iku eleng-eleng. Saiki Zulaikha bin Yusuf sing seneng banget so. Zulaikha. Kanjeng Nabi kok Khadijah sing lamar sinten? Khadijah. Sofia ku ayu-ayune wong Yahudi. Dia melok perang bapake mergo mau kepengin roh jenenge Muhammad kuwi sapa wong kok iso ngrubah dunya melok karo roh Kanjeng Nabi nggo wandeng rewesi kepengin kalah mergo nak kalah dadi amat kok ben ketemu Kanjeng Nabi gitu saiki lah anak kowe arwah satu anbiya yo nasib pemu wis walhasil Sarah niku ana raja sing maniak perempuan sampai kirim jasus mata-mata ana wong ayu kandhane aku. Walhasil terus cerita ana perasaan ana wong ayu sing lam yujat misluha. Ditangkep. Bareng ditangkep. Sarah wae ana Nabi Ibrahim. Bojone atine Sarah. Ditakoki saiki wong lanang ku takoki dhekne sapa? Nabi Ibrahim jawab, "Iya ukhti, dhekne ku dulurku wedok." Nabi Ibrahim wis gake pikirane. Engko nak muni bojone dipateni mergo bojo iku problem. Bojo iku tapi nak muni dulur kan di rumah, mereka wong nak di dulur ayu kan ipene. Nabi Ibrahim dihormati, wong kok di dulur ayu kan melok katut dihormati. Nah Sarah protes, Nabi kok bodoh. Sarah wis ngerti nek sing lanang iku Nabi. Aku takok kowe ketika ning kamar, cara kene kamar. Kowe iso bodoni bareng Nabi kok. Bodoni. Nabi Ibrahim masih fa wa ma ala wajil ardi napa mukminatun illa nafsi wa sing Islam ning dunya mau aku kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ing dalem napa? Islam. Kau nak muni aku bojomu dipateni. Bareng wayahe Sarah pe dirasakno raja, tiap mau menyentuh. Sarah ndongane ngeten, ya Allah, saya ini istri Nabi Anda. Nek nabi ini jenengan nabi engkau. Bojone nabi ora oleh kesentuh wong lanang dolim. Akhirnya tiap penyentuh nu tangane iku jimpe asal, cara mriki napa jimpe no. Asal bahasa Arab napa? Asal atau salah. Sampai beberapa kali. Lah cara riyen nang ana kejadian ngono. Wah, sing mbok kirim lagi ku setan, nyatane tak kumpuli ra kena. Sekolahnya terus dicolno. Dicolno dikai Hajar. Jadi wong dhisik ku nak bentuk penghormatan iku dikai wong wedok. Jadi Hajar itu pembantune raja terus dadi anak Sarah. Dia anak Sarah terus sebab piye ceritane? Hajar ya walhasil balik malih teng Palestina. Hajar digaro Nabi Ibrahim. Sekarang usah takok. Kok ngono ya ora usah takok. Digaro Nabi Ibrahim delalah mbek Hajar kan Nabi Ibrahim dia anak. Jenenge Ismail. Sarah ngamuk. Ngamuke perkarane aku iku. Berusaha dia anak orang kasil malah bojo anyar. Dia anak. Jadi Nabi itu ya ono daki, tapi daki Nabi tetap pakai. Akhirnya Sarah sumpah, aku gelem nampa Sarah, nampa Hajar. Syaratnya kudu mbok sakiti awake. Pokoknya nodai, pokoknya apa wae, penting mbok lukai.
Jadi ceritanya kitab Sarah Ihya. Ibrahim pinter, dilukai ku kupinge, malah dadi ayu deh. Mulane pertama gawe anting itu Nabi Ibrahim dia butuh itu dilukai. Akhirnya dimana dia nganangin opo sing rati akibat. Nang lukai pipi kan eman, irong eman. Sopo kena akhirnya. Tapi ya Sarah tetap ngamuk terus akhirnya wow terus. Sarah Abu Hajar sampai Ismail kecil diijak kemudian Mekah. Jadi kira iso misalnya keluyar alasan niru Nabi Ibrahim diurusi pangeran. Lah kowe sing ngurusi sapa? Tetep beda Nabi ku beda. Nabi Ibrahim enak wae. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana wis tenang ae Nabi Ibrahim bareng Nabi Sallallahu singkat cerita sinten Hajar sampai Ibrahim dugi Mekah. Tok Mekah tandus. Mulai Nabi Ibrahim bayinya ditinggal sampai anaknya ditinggal. Kan kata saat ini kelompok sini ninggal anak bayi dari anak Nabi Ibrahim. Ya tenang aja. Tapi dia ini Nabi sinten. Nabi Ibrahim aslinya yang menuso bareng sampai ninggal gak mentol sampai rawani melengak. Ila man tad'uni sampai 3 kali. Maksudnya jenengan nitipno kula sapa? Jare sinten Hajar. Hajar nggih sing teng Mekah kan Hajar. Sampai 3 kali. Sesuai Hajar ngerti nak bojone ora wong biasa, bojone ku nabi. Terus neng pangeran tak aku mbok titipno. Nabi Ibrahim mandek tok. Tapi gak wani napa? Noleh. Ya terus idzan bayudayiuni. Nah neng pangeran yo oke wis tak tompo lah. Pangeran ora bakal nyiyo-nyiyo. Bareng Nabi Ibrahim wis wadoh. Terus donga. Saya itu insyaallah nate pernah di tempat yang dipakai doa Nabi Ibrahim ketika jauh dari Ka'bah. Terus ndonga, masyhur terus ndonga ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Barang ndonga iku sepulan. Tapi itu tadi Ismail itu anaknya Nabi, sing ngurusi gak tanggung-tanggung malaikat Jibril. Sono Zamzam macam-macam. Lah kowe sing ngurusi sapa? Oh, no Nabi panitiane malaikat Jibril gak tanggung. Ini masalah-masalah sing cara kula nggih waqi'atu ain dia sudah pokoknya ada sejarah seperti itu. Ora usah dadi hukum fikih. Boleh meninggalkan anak dan istri di tempat yang gersang sebagaimana yang dilakukan Nabi Ibrahim. Oh tak penjara. Tetap cara fikih nyanyi anak putu itu haram. Paham? Soal Nabi Ibrahim waqi'atu ain macam Nabi Ibrahim tahu ngono. Ya wis mandek. Ora usah kedalil ani tabi milate Ibrahim. Nah anut ya aja ninggalno nek tok sak keramate. Dilalah kerumat. Itu masalah-masalah yang didiskusikan panjang lebar oleh ulama-ulama usul. Karena ada hukum, ada waqi'atu ainin. Seorang ada waqi'atu. Ini pokoknya pernah terjadi seperti itu. Allah kepen nunjukno ayat-ayat itu. Jadi aja geman muni Nabi Nuh bojone kafirah. Berarti oleh wong soleh rabi wong kacau. Pokoknya tahu lah kejadian dorobawu masalah lilladzina kafaru ro'atanu khiwam ro'atan apa lut kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khonata huma falam yufniya an huma min ahwaina wa syai'a wa qilat fulan naro ma'at dakhil. Ya sudah kok ana pernah ana cerita wong soleh dibujuk ora soleh. Tapi ora usah dadi hukum nak ngono oleh wong soleh. Nabi orang suka sekolah gue kiai gue lihat wong dalan-dalan ora. Ya takut kalau wong minami gue takut ya. Terus gue pepero Nabi Ibrahim ngono boleh meninggalkan anak dan istri, anak masih kecil di gurun Sahara tanpa ditinggali bekas. Sebagaimana yang dilakukan Ibrahim alaihis. Oh, tak lawan nanti rasan. Paham ya? Yes, biasa wae lah. Misalnya peninggal anak tinggal di ATM tak duit biasa. Ilmu ya bawa duit tak bawa SMS banking jadi gaul. Tak kok gak bawa bekal kata siapa? Ini saya bawa ATM. Ini 100 juta. Kan keren loh. Sembuh nggoni ya seneng kerumat. Ya, tapi nak ono sing ngono kowe ora usah gede. Mau piye-piye ku wong apik. Di bang kowe ora jelas aku. Nek dijak suudon kudu semangat. Gak oleh suudon. Tapi nak cara hukum ngoten enggak boleh mengikuti para nabi dalam hal-hal yang kelihatan khususnya. Salah lagi dalam hal-hal yang kelihatan apa? Khususnya. Kayak nabi tadi puasa wisol.
pagi sampai pagi. Terus Nabi jawab apa? Lastu kahe atikum bitu yutimuni robbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe. Aku esuk sore dikai mangan pengen. Sehingga Nabi boleh wisol, tapi kita selamanya enggak boleh wisol. Wa huwa asami wala in sa'al tahulan alikane takok sira kabeh lamu kosam ta lamu lam kosam sa'al takok sira hum ing kufar tegese wong kafir. Wong kafir misale mbok takoki sing jare pangerane berhala waktu. Mbok takoki ngene misale. Man te sapa iku kholaqo gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardo lan bumi. Wa sakhara lan ngatur sapa man asy-syamsa ing srengenge wal qamara lan bulan. Lucune wong kafir layak kulo naik tine padha ngucap sapa kufar Allah. Wes ta wong kafir jare pangerane telu cek berhala apa takoki Tuhan paling sakti dhewe ya tetep Tuhan Allah. Dulu mana Tuhan anak dan ibu ya mesti Tuhan Allah. Ya pangeran wis iso ngira-ngira wong kafir mbok takoki sing langit bumi sapa tetep jawabane sinten? Aku jawab yang lain. Lah ya kok aneh, jare wa fa'an la yufakun. Mongko hale kaya apa yufakuna den inggono sapa kufar. Ayo srofuna tegese den belokno sapa kufar antauhidi sange nafitna Allah. Bada ikrarihim sawise ngakune wong kafir bidzalika kelan mengkon-mengkono annal khaliq wa Allah. Padahal mereka ngakoni sing langit bumi. Kan mereka meskipun menuhankan Yesus misalnya kan tidak akan mengatakan pencipta langit bumi itu Yesus, tetap sinten Allah. Kok aneh? Mesti nek sedarane Allah ya harusnya Tuhan hanya Allah. Maksudnya fa'anna yufakun yusrafuna an tauhidi. Ba'da ikrarihim sa'usa ikrare wong kafir bidzalika bi annal khaliq Allah. Sa'usa ikrar bi annal khaliqas samawati wal ardi napa Allah. Allahu ta'ala yabsutu jembarno sapa Allah arizqa ing rezeki wasyuhu tekse jembarno sapa wa ta'ala ing rezeki. Ukurane ya 5 yasa. Jadi rasa hitung-hitungan iki tak jembar rezekine ben ngene-ngene ya ora pokoke 5. Ya sa pangeran kok warai. Iki man gedhe wong ya sak kang ngersano sapa wae man ibadi sing pira-pira kawalane Allah. Allah gawe jembar ya mau imtihanan krana nguji. Jadi mau diuji, tambah waras atau tambah gak karu-karuan jog sugih. Wa yatiru lan gawe rupek sapa Allah, maknane yudo iku tegese gawe rupek sapa Allah taala. Lagu maring sebagiane wong. Ya mayasa badal pasti misalnya sause kadang sause sugih wong saiki ra duwe 5 yasa muga ibtilaan krana nguji. Kadang wong tau sugih digawe melarat, kadang tau melarat dikon sugih. Biasane nek sing tau melarat sugih betah, nek sugih melarat karepe ra betah tapi balekna kadang ya angel. Mergo ukurane 5 yes, ayo wis ben rasakno wae wis biasa wae. Inna wa sa'atuna wa fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dan sing pirsa. Wa min hulan setengah sanging sek makhluk pasti uta inti sing pantes nggon napa dijembakno wa tadi iki lan kon sing dirupekno. Wala ini saal tagulan alekane takok sira lamu kosamen takok ing kafir man te sapa najala kang iso nurono sapa man minas sama isange langit makane banyu. Fa ahya mongko iso muripno sapa man bilan ma'al ardo ing bumi mimba di mau diasangi sause matine arep. Sapa sing ngedono banyu saka langit layak uluna. Yektine padha ngucap sapa kufar ya Allah sing iso ngedono banyu iku namung Allah. Tapi pertanyaane fa kaifa mongko khaliqa apa yusyrikuna musyrikno. Nglakoni syirik sapa kufar piye apa wis ngerti nek Allah kok ijek nyembah liyane. Kul ngucap sira Muhammad tahumari kufar alhamdulillah. Wis kabehane puji kulillahi kabehane Allah. Jadi maksudnya ternyata kita dengan mereka itu sama-sama meyakini aktor terutama adalah Allah. Cuma wong kafir wong aneh. Takok ilange bumi sing gawe sapa Allah. Sing nurono udan sapa Allah. Tapi ora gelem tauhid. Kita alhamdulillah ora dadi wong aneh. Yo ngakoni sing gawe langit bumi Allah, kita sujude namung ning Allah jenenge alhamdulillah. Mulane kul alhamdulillah. Jadi maknane kebenaran kita adalah kebenaran yang teruji yo ngakoni sing pangeran Allah, sing kita sembah Allah. Coba wong kafir takok sing gawe langit bumi Allah, tapi kok pangerane telu. Kadang nyembah watu, nyembah berhala kok aneh. Sing jare pangeran Allah tapi sing disembah banyak di luar Allah. Nah kita enggak sing pangeran ya Allah, sing kita sembah ya Allah jenenge kulil hamdulillah. Kul ngucap sira lagu maring kufar alhamdulillah. Utais kabehane puji kulilahi kagungan Allah ala subutil hujjati ing atase tetepe hujjah, tetepe argumentasi ilmiah alaikum ngalahno ning sira kabeh. Alhamdulillah kowe kok sadar sing gawe langit bumi jarimu Allah, sing nurono udan ya Allah. Wes biasa iki ketok salah. Ya wong kowe ngakoni Allah ternyata kowe menuhankan juga selain Allah. Nah kita alhamdulillah ndak seperti itu. Bal aksaru bali utai akeh-akeh wong kafir kula akiluna ora iso angen-angen sapa wong kafir.
ora iso angen-angen takna kudohum ing paradok pikirane kufar. Tanaku tuh pikiran sing paradok, sing saling berlawanan. Wong darani sing gawe langit bumi Allah, kok nunggano Yesus barang ka aneh. Nah sing gawe Allah ya wis pangerane Allah tok. Kaya wong kafir Mekah, wong jare pangerane Allah, sing gawe langit bumi Allah kok nyembah Lata Uzza barang kan aneh. Disebut mereka ndak tahu tanah kudohum ing napa? Terus saniki paradoksi napa? Paradok napa? Berlawanan ndak cara Jawane. Pertentangane iki. Tanah kudohum ing pertentangane pikirane kufar. Maksudnya antara keyakinan mbek pikiran mbek cara beribadah saling berlawanan. Fidzalika ing dalam iqraril kufar.